Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillah la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten, para rawuh kakung swana putri ingkang satu kinurmatan, mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Suparwanto ingkang minangka Sirisarya saking Katang Pisan Sutresna ingkang dahat Sinudarsana. Kula ingkang minangka Sirisarya saking Bapak Sukamto sekalian, ing wekdal punika panjenenganipun boten kuwawi matur amargi nembe ngraosaken bombong mongkoking penggalih awit suka parisuka pikantuk sungsung katresnan ingkang tanpa pepindhan. Bapak Suparwanto ingkang kinurmatan, kula pribadi tuwin Bapak Sukamto sekalian ngaturaken pambagya rahayu lijeng menggah karwan panjenengan sedaya ingkang sampun nglarapaken pinanganten sarimbit saking dalem dumugi wonten ing wisma pawihan ing ari punika. Ingkang salajengipun salam saha taklim sampun katampi dene saking Bapak Sri Kusmanto lumantar panjenenganipun Bapak Suparwanto kanthi wasilah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun semanten ugi Bapak Sukamto sekalian ngaturaken salam taklim mugi kunjuk dumateng ngarsanipun Bapak Sri Kusmanto sekalian kanthi pemuji mugi-mugi Allah paring kanugrahan saking Allah nggih menika cinlakna suka rahayu lan tinebehna ing godha rencana. Bapak Suparwanto ingkang minangka sedulur saking Bapak Sri Sukamto hamba pilih Bapak Sukamto ngaturaken ugi agunging panuwun bilih Bapak Sri Sukamto sampun kersa hangmantaraken hanglarapaken temanten sarimbit ingkang sampun kawisuda. Hamba bilih Bapak Sukamto sampun katampi kanthi rena renanging penggalih mbok bilih temanten sarimbit sampun samekta tumunten kalenggahna wonten ing papan kalenggahan. Minangka puputen atur anggen kula matur ngaturaken panampi pasrah penganten sarimbit tasih kathah cacar cewet bujineweng atur saha kirang meranana ini anggen kula matur hawit cupeting nalar kunjunging pamanggih kula mawantu-wantu nyuwun lubering pangaksami semanten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.